Selamat datang di Kaliwadi Cirebonjah YouTube channel. Sariti rupane ayu langka tandinge ayu langka padane seneng bunga temen urip ning dunya karinis kaya mengkene lah wong lanang sing demen sariti pirang-pirang akeh wong sing pada kekembang akeh wong sing pada demen Hei, apa pak? anak bocah wadon. Aduh, ayune Bodinya potongan gitar lagi. ngetren ya. Bisa karaoke lagi. Oke. Hai, kurang ajar ya. Meledek wong wadon ning dalanan. Disangka kita bakal tertarik. Disangka bakal naksir ning macam sira. Halah, sorry lah ya. Waduh, galak juga nih ya. Lah iya dong. Hai, Hungkanjen. Apa? Duku Jati mengetane kayen. Pasar Selangcang kedokan gabus. Luru laki aja karo wong sejen. Karo kakang bae wonge bagus. Hai, berandal tengik. Hana bagus sarung donggala. Beli seneng kenang tumpale. Hana bagus macam sira. Beli demen kenang tingkai. Alu nih ya. Cari tukang di desa Cideng. Garapan istimewa. Laki ya kakang wong ganteng. Uripira beli bakal kecewa. Dasar borokokok maneh. Pegagan mengetane Cideng. Sari berangkal pinggir muara. Senajan rupane ganteng. Ora bakal demening sira. Tak usah ya. Wong lancang ya. Batur kita loro ditolak kabeh ya. Ke, rongok nang nok wong ayu, wong gembleng. Apa? Kecemplesa? Uban tuku klep, dipasang ilang sekrupe. Karo kakang wonge kasep, kesawang katon pantese. Semprul kowe. Amben-amben kayu tines. Masih mending kayu nangka. Bagian kasep, bagian pantes. Beli kepencut ning rupanira. Amit-amit deh. Sapa arane arep mendi tujuane isun kepengen kenalan sekabe masih bujangan Gerada
di Cirebonjah YouTube channel. Terima kenalan. Asem enom dua tangguh, beli kuat ning jalukane, kageden kenang gengsie, ora sanggup makonane. Yen bisa nggup nyumponi jalukanane, yen los balik aja menang nih kene. Isun sumpeg lan ora betanya wangi. Dasar si bujangan bokeh. Wong ayu sapa arane, arep mendi tujuane, isun kepengen kenalan, sekabe masih bujangan. Geradak geruduk beli karuan, beli ngerti nih kesopanan. Bujangan macem sampean, kantong kosong gelondan. Aja lancang wong ganjen omonganane, aja ngecening pemuda layanane, aja kadiran kenang ayu rupane, durung tinamtu nasibe. Yen pada pengen kenalan, kudu ndeleng keadaan, kudu duwe mobil sedan, nembe terima kenalan. Asem enom dua tangguh, beli kuat ning jalukane, kageden kenang gengsie, ora sanggup lakonane. Yen bisa nggup nyumponi jalukanane, yen los balik aja menang nih kene. Isun sumpek lan ora betanya wangi. Dasar si bujangan bokeh. Hai, wong ganjen, rungokna, aja luru jamur kunang, luru jamur merang, aja ngina ningong lanang, bokat besuk dadi kegembang. Sembarangan. Hai, sorok. Sabrang jepuning karang suwung. Hana ladang kok kandang bebek. Ora getun ora keduhung. Mader lanang besira dewek, tau? Karang sinom gudange areng, diukur pada dawane, lagi enom durung arep pareng, tek tunggu pada tuane. Kurang ajar. Brengsek. Surat kabar ning Sulawesi. Yen daripada bubar, tak laporakan polisi ki. Aduh, Melayu. Segajamblang. Waduh, waya bengi tesan bebeda bocah wadon, tolian undangan segajamblang. Oh, Mang Sarmin, Iya, Mang Yusuf. coba Mang Sarmin biasa langganan segajamblang. Oh, sampean arepan mangan ya? Arep mangan. Arep nganggoe pirang buntel Mang Yusuf? Ya biasa telu bae, Nganggone iwake apa? deng-deng ati, Deng-deng ati toli. terus sambel goreng, Sambel gorengnya pira? sambel goreng papat, Iya, terus apa maning Mang Yusuf? terus kebuk. Kebuk. Iya, mbokatan ditambah maning Mang Yusuf. Wah, wis cukup semua. Cukup, iya. Iku bature siji bokat pengen mangan maning Mang Yusuf. Iya, sega jamblang. Iya, sega jamblang ya. Bener, Mang. Oh, Sarmin. Nggih Kang aran Sarmin kula nggih, tukang Iya, sega iya. jamblang. Wis lawas dagange ga. Kau jaluk 5. 5 buntel. 5 buntel. Terus nganggoene iwake apa, Bang? Ilat.
Hila. Kalau Terus sambal goreng. sambal goreng. Bergedel. Bergedel. Iya. Terus? Wis. Oh wis iya. Iya serok gawe. Aja watir mang, sega jamblange kula Sarmin biasa ngulake ning Mangdul Gunung Sari. Sega jamblang masakan khas wong Cirebon. Rega murah, iwake werna lan rupa. Sambel goreng, deng-deng ati, tinggal pilih sing dadi senenge ngati. Biasane wong pada bali begadang, weteng kempong pada ngulati wong dagang. Supir mobil, tukang beca, minangkane dadi sasaran utama. Sega jamblang, ake wong pada kelingan. Gede cilik, buah enom, lanang wadon kedananing sega jamblang. Sega jamblang masakan khas wong Cirebon. Rega murah, iwake werna lan rupa. Sambel goreng, deng-deng ati, tinggal pilih sing dadi senenge ngati. Sega jamblang masakan khas wong Cirebon. Rega murah, iwake werna lan rupa. Sambel goreng, deng-deng ati, tinggal pilih sing dadi senenge ngati. Biasane wong pada balik begadang, weteng kempong pada ngulati wong dagang. Supir mobil, tukang beca, minangkane dadi sasaran utama. Sega jamblang, ate wong pada kelingan. Gede cilik, buah enom, lanang wadon kedananing sega jamblang. Sega jamblang masakan khas wong Cirebon. Rega murah, iwake werna lan rupa. Sambel goreng, deng-deng ati, tinggal pilih sing dadi senenge ngati. Mang, bayar dingin mang. Wah, pada Melayu beli karuan. Hari kaya kenen mana peribasane kini. Perahu layar menuju Medan. Pohon baujan di pinggir pasar. Dasar sialeng badan. Kadang kala wong mangan lah ngasing pada bayar. Wah, Sial nih ye. Cih, bocah wadon. Hei, Mang Jamblang.
lungang klampean lungang segeran, balik kening desa pondok, sampean kumang ninggang temen ora kaberan, holi aja mong dibobodok. Ladala, wong ayu teka-teka ngeceh. Hai wong ayu, jangan asem bumbuwe kelapa. Lungang pasar tuku melati, kapi asem temen dirugia kenapa? Bagian beli pada bayar gawong ayu, kiki pasoli ake bati kuku. Sampai ngedengarkan duit yang kita. Ya iya dong. Mata duit receh dia dengarkan kita. Dasar mang jamplang. Tuku ukon ning Sulawesi, tuku bebek ning Jati Barang. Dudu takon-takon bati. Ki, duit dewek pirang-pirang, nyaho. Oh, ya tapi mengkenen wong ayu. Tuku pelem kecut rasane, jangan bayem campuran kacang. Eman temening ayune duwe cangkem jerada lancang. Suka-suka dong. Ku, ari di sawang mah bocah ki boleh potongane bahenol. Jare istilah zaman kin mah gitar punya tuh. Hei, wong blesak. Wonge gering gawae bakul segak. Ngomongnya macem-macem. Ngeledek ya nih kita. Sok baca koran beli sih? Beli. Sok baca koran beli? Ora. Sok ngrungu berita ning radio beli? Beli. Pantes. Palingan sira beli weruh ning kita ya? Beli weruh. Pengen weruh? Pengen weruh. Ki, Sariti anake Bapak Jablon wong sugih. Pangkayakna, pangcantikna, panggelisna, pangbenghana nyaho. Oh, dadi wong ayu ku arane Sariti. Sariti wonge ayu. Tapi sayang temen ya ari ngomong lancang. Mau lancang kek, mau enggak kek, bodoh amat. Suka-suka gue dong. Hei, wong ayu Sariti. Hari ngomong kuno aja galak-galak temen. Aja terlalu lancang. Cobalah monok Sariti wong ayu. Ngomongnya rada kalem, pasti Kang Sarmine demen. Oh, jadi siraku arane Sarmin. Iya dong. Sarmin-sarminku sira. Nggih. Mang, Priben? apane Sarmun kuno? Oh ya japan Sarmun ya. Harus Sarmun mah wong Sunda. Kita mah wong Jamblang, mulane garane Sarmin. Hai, Mang Sarmin. Priwe wong ayu? Wong blesak, Priwe? wong gering. Duwe kaca beli sini ngomah. Kaca. Duwe kaca beli. Beli. Beli dua ya? Beli. Kah, balong banjir min. Macahan ning balong min Sarmin. Cori dideleng. Raine Sarmine model apa? Gambare Sariti model apa? Sarmine nomor pira? Jelas berbeda dong. Sariti kongkon demen ning model sira. Kongkon tertarik ning Rai Sarmin. Enggak lah ya. Masya Allah, nok Sariti wong ayu siraku ngomongnya kagila-gila temen ning wong lanang lancang temen siraku nok. Kenang rupa ayu lan
pantese kudu dibuang. Duduk wadon kita kegembang macem sampean. Wong lanang sing demen pirang-pirang wong gedongan. Lanange sampean mang kanggo mangan karo apa? Lanange sampean arep mandeng-mandeng apa? Aja ngomong mengkono, bokap besok kelakon. Ora pengen. Aja sesumbar dingin, Sakit. bokap pengen dikawin. Ngomong beli mikir dingin kalesan aran sarti sing pengen beli kepengin masih ake wong sejen. Lagi enak-enak tungkul tunggu dagangan. Anak bocah wadon ayune ora kejagan. Tapi sayang ngomong rada beli sopan. Kenang rupa ayu lanjungi kanggo kadiran. Tapi asem temen sampean maksudnya apa? Anggur-anggur wani ngoyokining badan kita. Senajan beli sopan beli bakal demen sampean. Ngomong ora mikir beli ngukur ning perasaan. Ya wis njaluk maafe, Oke, repot. dadi salahe. Enak aja. Dudu mono parane, Jadi apa? eman temen ayune. Wis aja melu-melu ora bakal tertuku nembe macem sampean sandake beli doyan. Nok aja ngece bage marak sarmin wong lanang. Lanang kebesak Kok mengko besok kesirane dadi kegembang. sorry lah ya. Isu nengelingaken duwe cangkem aja lancar. Bodo amat. Omongan sing ngeblenak pantese kudu dibuang. Ayo Mang Jamblang. Duduk wadon kita kegembang macem sampean. Wong lanang sing demen pirang-pirang wong gedongan. Ari lanange sarmin Lanange sampean kanggo mangan karo apa? Lanange sampean arep mandeng-mandeng apa? aja ngomong mengkono, bekak besok kelakon. Amit-amit. Aja sesumbar dingin, bokat pengen dikawin. Ngomong beli mikir dingin kalesan rai sarmin sing pengen beli kepengin masih ake wong sejen. Tobat, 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 no kayu sariti. Ngomongnya kagila-gila bisa waya-waya ning sarmin. Nok sariti wong ayu aja sombong aja lancang nok bokatan mengko besok karo Kang Sarmin nok wana jodoh. Alah, hayang nak jodoh beli waras apa? Hai Sarmin, Sariti kongkon demen ning Rai Sarmin. Kongkon gelem tepung jodoh karo Sarmin. Prek dong prek 12 pal. Beli ngaca. Ki, bokat sira pengen kelakon karo Sariti, diganti nang raine ku aja Rai Sarmin. Sing bagus raine. Gedonge sing bagus, mobilnya sing mewah. Nembe Sariti gelem, bakal sira angger raine Sarmin. Dagangnya sega jamblang. Amit-amit. Mana kamakat? Beli sugih.
Permisi nok Ayu Sariti, engko kan bakal ketemu maning karo sira. Ya, ari wis mikirin nasib. Wis rangdahiku tenagane wis tua. Anak lanang mung siji-sijine. Siaran Sarmin jaluk kawin. Mangkane buru-buru kanggo mas kawin. Mangan sadinane ngandelaken sega jamblang. Coba lamun Bapak Nira masih urip ya Cung. Tentune beli kaya kene. Sabar Cung Sarmin. Nasib pula dadi wong rangga, kerjaane berburu ning tangga. Ora nana sing nanggung jawab napakah, kanggo resiko sedina-dina. Duwe anak lanang kang arane Sarmin, geger-geger
kuning badan badan siji dadi pisan susah ngatur. Iya Pak, dilali gananggar ora bisa lali dililipur ora kelipur. Tambah lawas tambah kelingan, tambah lawas tambah kebayang. Sampai kapan beli bakal lali? Sangok mata ketak petik baik. Aduh, jagat wis bengi. Sepi pisan ya bengi apa ini? Tadi, aduh, sariki maning yang mentik ya. Kenapa pandar module kan di rumah? Waduh, sariki mengerti ya. Jagat wis bengi, bocah itu dibalik-balik. Nah, sarite. Waduh, mengerti ya bocah. Yang rumah semene gede, geladak kritik kita karo anak bae. Wong loro. Saking mana wong anak-anak, saking sayangnya ning keturunan, saking bagus pikirane wong tua, piden baikkan rasa curiga. Kaiwis kaya konon, iman teman sayang teman ning keturunan. Saya lah kamu tambuti jagat wis bengi watil bae gitu sih. Lamun atau anak lanang ya yang anak wadon ya sekar ketuk mumunge. Wayahe bengi ora balik-balik. Tik. Cari tik. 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 Cari tik. Waduh aduh. Wah. Iku bocah jentul bae ning jabak. Aduh. Tik, nang bocah yu lagi apa? Boten mah, piring bobot mah. Ya durung. Mama sih. Toli apa sih mamaku bengi-bengi cerit-cerit mula di Sariti? Ya Sariti mana lagi pengen midang. Soalnya wis bengi nok mancing buat masuk angin. Oh, mama bawel. Iman-iman godang delima, sing dieman kadang-kadang salah terima, sing dieman salah terima. Tuli nok sariti ko mam dorong sih nok. Ora pengen mangan gak mak? Waduh. Tadi orang pengen mam. Iya bokap mama pengen dahar ya mangga. Tuli mama kumandeng wis longane mata loyo kaya kon bokap tar turu mama ya wis turu bae Sariti ku ngantuk. Mama sih wis mangan. Ya mama kepengen bobok. Oh, mama wis ngantuk. Ngantuk. Pengen bobo. Iya. Ya les mak. Ya wis hari sini durung beli bobok mah. Sariti masih pengen midang mak. Iya wis. Obat nyamuk kan wis disulet dorong mak. Kali setunggal. Eman wong tua kan di sini ini bokap dicokot lambuk konen top pisan ya. Mama bade bobo mak. Iya nok. Mama dingin bae bobok. Iya wis bokap mama wis ngantuk. Sariti sih masih pengen midang mak. Mangga mawon mama ya, anu deh mah iya dipikir sih. Mamaku emang bisa nih
lakabaning jangkrik. Biasanya rintas udan ana bane kodong, ana bane jangkrik. Jam pira sih ya? Siji, loro, telu, papat, lima, nenem, pitu, wolu, sanga, 10, 11, rolas. Oh, wis jam rolas. Pantesan sepi. Bobo ngantuk. Ajian Semar Mesem. Ajian Semar Mesem. Dudung ngemat tangga, dudung ngemat wong balik nonton. Sing di kemat nok ayu sariti, anake bapak jablon kang ayune langka-langka wong sakabupaten. Teka welas, teka asih, teka idep, teka madep, yen lagi turu gaging lira, yen ngilir gaging jagung, yen jagung gaging ngadega, yen ngadeg gaging mesema, tata kelingan nok ayu sarati ning awak ingsun sami. Arpan maca kemat Semar Mesem, dudung ngemat tangga, dudung ngemat wong balik nonton. Sing dikemat nok ayu sariti, anake bapak jablon kang ayune langka-langka wong sakabupaten Cirebon. Teka welas, teka asih, teka idep, teka madep, yen lagi turu gaging lilira, yen wis nglilir gageng jagung, yen wis jagung gagian ngadega, yen wis ngadeg gagian nok kayu sariti mes sematap kelingan nok kayu sariti kedanan ingkang sami. Mata tapi ngantuk angel temen sih digawa turun nih. Duh toli alah si Kang Sarmin si dagang suka jamblang pak layap Kang aduh kucing pak seruntul pokoknya Kang Sarmin duh apa maning kesandung Kang Sarmin. Kang Sarmin. Kang Sarmin kasep temen ya Kang. Ya Allah. Ketunteban keduhung temen sariti. Agur-agur ngeceh ngidani Kang Sarmin. Kang Sarmin. Kang Sarmin. Ampura duh Gusti ampura, ampura duh Gusti ampura, laku lampa kula urip ning dunya ake salah dosa, duh Gusti ampura, ampura duh Gusti ampura.
rono ku anak kita Sariti kun ku. Nok, Sariti. Lagi apa, Nok? Gemuyu. Kang Sarmin. Hah? Sarmin. Alah, Kang Sarmin. Hah? Coba nyebut, Nok. Kang Sarmin. Sariti jaluk ampura, Kang Sarmin. Sini Sarmin mau konon mama iki mama. Mama. Nok. Mama sayang beli ning Sariti. Sayang, Nok. Iman beli ning Sariti. Aduh, ya tentu. Kula tanah, Mak. Loh, kula tanah siapa? Susulana, Mak. Nyusuli siapa? Kang Sarmin. Sarmin. Kang Sarmin masa kejamblang, Mak. Allah, bonsai ya. Pucuk kita. Nyebutan, Nok. Kang Sarmin. Sarmin. Kang Sarmin. Nok aja kaidanan Sarmin, Nok. Uang dagang segah. Kang Sarmin. Sariti suka mati daripada tidak di sini kalau Kang Aduh, Sariti. Aja mati, Nok. suka mati. Aja mati, Nok. Kang Sarmin. Mama bekang wis tua sih masih nom-nok. Kok dingin wis menang sih, Nok. Sariti pengen kelakon Kang Sarmin. Aduh, wis aja mati, Nok. Monggo tak susul, Dok. Kok dingin, aduh tangga wetan kidul kulon lor. Coba iku anak Sarina kun. Sarina. Mene ya, Sar. Apa, Wak? Aduh, tolong, Sar. Tolong ya. Tapi aja geger-geger ning tangga, Sar ya. Iya. Tolong anak kita lagi kena musibah. Kena musibah? Iya. Lagi musibah kena kun kaidanan bocah lanang. Kaidanan bocah lanang? Iya. Wah, aku dugake wae degawan ning rumah sakit jiwa, Pak. Oh, wis beli tadi pakain bae, tadi susulan bocah lanange bae. Kader weru. Bocah lanange? Iya. Bocah ndi, Bu? Arane Sarmin, bocah jamblang tukang dagang sega jamblang. Oh, dari jamblang. Iya. Ngomong awak aku dan jaga gatel ya. Alah, ya tak burui. Sewu ke jake. Wah, ngomong temen gak sewu dan kayak kalian artis, Wak. Tadi pirah? Ya sekarang 10.000 lah. 10.000? Ya. Waduh, gor-golor 10.000 ya. Ya wis jake. Wis los mangkat. 10.000. Boleh mangkat ya, Wak? Iya wis. Tuh. Siapa pun kudak tuk lawang lagi kayak kenen. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai Bapak Jablon. Sira kuwuruning kita. Pangapunten kula lan sekalian nepangaken kula ku Sarmin, Pak. Sira kangaran Sarmin ku? Nggih. Dagang sega jamblang. Nggih. Alhamdulillah bisa tekan ning kene sira kumen gak gila-gila men. Pripun sih, Pak? Ih, mangis Bapakku. Iya kita kok nangis tadi. Kin mengkenen men ya. Nggih. Semono gajah warang-warang tangga. Batur ya. Pripun? Anak kita kangaran Sariti kaidanan sira lagi dong. Wah, niku nek Sariti mboten sawon ta. Mantep kan niku. Kita ku lagi enak-enak turu berangan ku ketemu cicinglakan nyunggul malik ku anak kita Sariti kelingan sira kangaran Sarmin. Niki ne Sariti yang pundi? Enggak ada kamar tengah lah, Cuk. Sira ku tulunganan los mana marka lah. Kamar tengah pundi niku ku? Iya. Nggih. Los paranan wis ada dicopot maning sendale los maning. Nggih. Lah dipecet kapan buka lawang kunku atau dipuntir. Oh, koten. Iya. Nah, konon wis los mancing. Kang Sarmin. Nun Sariti. Sampean bener-bener Kang Sarmin. Bener Sing Sariti. jamblang. Sing jamblang. Kang Sarmin. Pripen Sariti. Sariti jaluk ampura Kang Sarmin. Sariti nyesel, Sariti getun Kang Sarmin. Sariti benang eceh nginaning sampean setengah mati. Sariti jaluk pangapura Kang Sarmin. Kang Sarmin,
Suka mati daripada Sariti beli dikawin sampean Kang Sarmin. Aja Sariti. Sariti sumpah, Sariti beli bakal duwe laki kecuali Kang Sarmin sing dadi laki kula. Kula beli nyangka yen sampean bener-bener lanang satria Kang Sarmin. Jaluk ampura duh Kang Sarmin. Sariti kesiksa batin, pancen ora disangka, sungguh ora dinyana, Kang Sarmin lalang satria. Aduh, du. Pengen kula beli suka, sekian kula cinta, kula rindu asmara, bukti kelawan nyata, Kang Sarmin duk aja tiket. Mulane dadi wong wadon yen ngomong aja mengkono. Mulane dadi wong wadon yen ngomong aja sok lancar, dadi ketun rasane ngati keduhung tinemuri. Sekian kula beli bakal maning-maning, salah kelawan dosa, jaluk diampura, harap maklum sifat manusia. Mulane dadi wong wadon yen ngomong aja mengkono. Mulane dadi wong wadon yen ngomong aja sok lancang, dadi ketun rasane ngati keduhung tinemuri. Sekian kula beli bakal maning-maning, salah kelawan dosa, jaluk diampura, harap maklum sifat manusia. Aduh, du.
wis ya. Aja pada geger ya, aja pada ribut ya. Kita dikin perlu apa undang ya, Sarmin karo Sariti mene ya. Nggih. Pripun, Mak? Ini yang karena masalah jodoh pati rezeki blaiku kersane kang kuasa. Nggih, ada disirakin ya Sarmin karo Sariti. Mungkin perlu apa tak dadek nang sawiji, apa kawinan kok kono. Oh, kula kawin sareng Sariti, Mak. Kawin. Ya, langkung sangat matur kasuwun hari mama setuju. Terima kasih lah. Yang iki kula mati yang jalan mah purun mawon. Aduh, mes meka kang wadone. Kang Sarmin, Priben Sariti, pisan maning Sariti njaluk ampura ya Kang. tek ampura. Segala kejadian bengin anggap babli pernah terjadi ya Kang Sarmin. Iya. Mak, Nun. toli Sariti dari pengantin karo Kang Sarmin kok arep sepian bae konon, Mak. Nah, nanggape apa? Oh, ya nanggape kan iki kang zaman kini rame kan enggak? Tarling bega, Mak. Iya tarling. Tarling apa sih Kang Sarmin? Wah, tarling kan enggak rame sih ya. Kang ana peper-peperemu konon enggak sapa kah? Si mamaku. Dona kah? Oh, si Jemaras kah? Jemaras ya. Dudu, mama si Dona, Jemaradona dudu, Mak. Apa sih kana? Prima dona paling Iya iku wong tua kuanges gak no? Nengok tarlingkun ya Mak. Iya wis kun bae ya. Kone ana dangdut beli. Oh, dangdut anak, jare si kembang bolet anak. Anak kembang bolet. Iya, Doyan beli Kang Sarmin. Ya jelas ya, kembang bolet maenakan. Ya wis nangkep tarlingkun bae lah. Wis, koyo undangane paturi remin ya. Nggih, Mak.
Sariti tindak lakunya aja kayak ini bener. Kang, Pribe. Sariti janji segala tingkah laku Sariti sing kurang bagus arep tak robah. Iya. Lan Sariti juga janji Bagus. arep ngebakti setia karo sampean sing jadi laki. Iya. Mari kita menempuh hidup baru lan muga-muga langgeng jodoh.